Melo umume wong akeh-akeh iki lho, esuk-esuk nglemes otot goes, suwir atau goes sing ngontel, numpak kontel. Niate nglemes otot tapi malah kasoh ambekan. Rutene iki Senori mau ser-ser desa Senori pokoke iki. Nek wis kasol lesu lagi golek pecel ning perapatan Nori kono. Oke, tak lanjut sih lek ngontel wedah iki ya. Sampai watuk-watuk iki lho, Cah. Iki mang niate yo goes yo anake mang ngajak ngeter tuku apa iki? Sarapan pecel ning nasi kuning ning lore perapatan Nori. Langsung gas kok. Iki goes jare yo pencitraan. Saya pengen kaya ngomong akeh liyane yo niki. Cuma wong goes semelo goes jalan-jalan pagi ben ototnya lemes ini lho. Perapatan Senori ngono. Iki dalan iki kok lerani nak jablas iki arah perapatan Senori. Nah. Masa nih kur yang gerane? Hah? Iya tuh, lagi siap-siap wonge. Ning sing genane ya? Gimana? Genane ngono kok. Ya wis. Loh, saiki wis tekan ndi perapatan Senori. Goes. Rem nah. Mandi. Mandi sih. Wes gak apa ayo ber ayo. Rem ora mandi lho dene wong. Mandi sih ya. Sok mandi. Mandi kaboten ayah kok. Ini kaboten. Iki. Iya. Iya. Karem. Set toh. Ayahnya mengkok dulu, Kok. Jalan-jalan iki. Iya, antar yang ini beda ya. Iki lagi oper siji lho ya. Aja tuh rai kan. Iki lagi oper siji. Iya. Orang tak oper 5, 7, 10. Golek uduk. Rasa mak nyetir ta. Sampeyan tangane kaku nyetir. Nah, yo iki akhirnya wis tok bakule pecel lho. Senori iki lore perapatan Senori, bakul pecel. Nasi kuning seneng-eneng iki. Satu ae. Nasi kuning. Ke 300. Ke 300. Iya, enak. Pesan satu ya. Mbak satu ya. Tuh. Mbak apa wae? Om sama ndelok wae. Hah? Telur ambil mie. Kondo ya?